Para pemirsa, kembang kol dumugi wekdal sakmenika tasih mujudaken setunggaling komoditas olah tetanen ingkang panyuwunanipun inggil ing pekenan. Kejawi ngrimatipun gampil regi kembang kol menika ugi kapetang ajeg. Kadang tani ing laladan Krinjing Siluk Bantul kathah ingkang budidaya taneman kembang kol minangka satunggaling komoditas pertanian ingkang dados piyantelipun. Hawa ing laladan menika pancen cocok kangge taneman janganan menika. Kangge nikelaken asiling produksi, kathah kadang tani ingkang budidaya kanthi cara tumpang sari, nanging saperangan ugi budidaya setunggal jinis taneman kemawon ing saben kangge ngirit beya rapuk ingkang awis ing pekenan. Sawenih kadang tani ngandharaken bilih pangrimatan tumrap taneman janganan menika kapitang gampil, ingkang kedadipun katosaken inggih perangan rapukipun. Kejawi menika ugi kedah migatosaken jarak tanem ingkang sae inggih menika 50 dumugi 50 cm ing sak lebeting garis, sawetawis jarak baris tunggal lan sanesipun 50 dumugi 70 cm. Mangsa tanem kembang kol menika benten-benten gumantung kalian jinisipun. Ananging radin-radin ngancik umur 50 gangsal dumugi 50 dinten wiwit mangsa tanem. Satunggaling omo ingkang rebasa taneman menika inggih kadosta kepe ingkang jalari ronipun bolong. Nanging menika sagedipun awekani kanthi metani mboko setunggal. Menawi wonten taneman kembang kol ingkang risak sagedipun sulam taneman ingkang enggal. Karesikaning lahan ugi kedah dipun gatosaken kanthi cara mbubut suket ing sakiwa tengenipun taneman. Ing tataran kadang tani kembang kol sakmenika dipun sade gangsal ewu rupiah. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran.